akhir tasih terkait kalian sifat-sifatipun ulamaul akhirah. Ngendikanipun Imam Ghazali ayyakuna ghairu ma'ilin ila tarafuh fil mat'ami wal mashrabi wat tana'um fil malbas wat tajammul fil athath wal maskan bal yu'athiru liqtisada fi jami'i dhalik. Tandane ulama akhirat yang keempat, dia tidak pernah yang namanya atau jarang sekali yang namanya menikmati kemewahan, baik itu dalam masalah makanan, minuman, pakaian, perabotan rumah, dan berkakas-berkakas omah, itu buatan kendaraan. Jadi seringkali apa? Yu'athirul iqtisad. Beliau itu sederhana, sesederhana mungkin. Dan wingi sampun nonton cariyos saking Al-Imam Hatim Al-Asam ingkang ngemutake ulama-ulama sekaliber Muhammad ibn Muqatil sekaliber Al-Imam At-Tanafisi niku dipun emutaken ulama kok sugih kaya ngono iku janjane wong alim apa ora, ngilmune kok endi, sanate ana ta ora ngoten. Kanjeng Nabi mawon fakir, para sahabat niku mawon nggih kathah sing miskin. Lah kok ulama-ulama jarine warasatul anbiya kok malah sugih blegendur iku kondi. Niku tapi kados ngeten niki ingkang saged ngemutake nggih padha ulamae. Nek santri kok ngeleno wong alim nggih boten lepak, boten pas malih. Lajeng summa qala summa sara ilal madinati. Summa sara nuli keri-keri lumampah mlaku sapa Imam Hatim ilal madinati marang kota Madinah. Fastaqbala mongko menyambut sabhu ing Imam Hatim ahlul Madinati sapa ahli Madinah. Faqala mongko dawuh sapa Imam Hatim ya qaum he wong akeh ayatu madinati hadhihi ayatu madinatin utawi dindine kota hadhihi ya iki Madinah. Qalu padha jawab sapa qaum Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ai hadhihi utawi iki Madinatu Rasulillah iku kotane Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa Hatim fa aina maqa endi qasru Rasulillah wa qaikundi qasru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawi kerajaane Kanjeng Nabi hatta usolliya sehingga salat sapa ingsun fihi ing dalem qasr. Qalu padha jawab sapa ahli Madinah makana ora ka ana lahu iku tetep keduwe Kanjeng Nabi qasrun apa istana. Innama kana angin pustine ana lahu iku tetep keduwe Kanjeng Nabi baitun apa omah latiun kang tememplek bil ardi kelawan bumi. Qala matur utawa ngendikan sapa Hatim fa aina qusuru ashabi fa aina maka iku dalem endi qusuru ashabi utawi pira-pira kerajaane para sahabate Kanjeng Nabi. Qalu padha jawab sapa ahlul Madinah makana ora ana lahum iku tetep keduwe sahabat usurun apa pira-pira istana kerajaan. Inna makana angin mestine ana lahum iku tetep keduwe ashab buyutun apa pira-pira omah latiatun kang tememplek bil ardi kelawan bumi. Qala mongko dawuh Hatim sapa Hatim ya qaum wong akeh fa hadhihi mongko utawi iki kota Madinatu Firaun iku kotane Firaun. Fa akhadhu mongko padha nyekel nangkep sapa qaumhu ing Hatim wa dhahabu lan gawa sapa qaum bihi kelawan Hatim ila sultani marang pemimpin marang raja. Singkat cerita namanya Imam Hatim Al-Asam niku terkenal sampai kemana-mana keranten berani sekali untuk mengingatkan para ulama sing sugih-sugih. Nah, saya wonten sing insaf 40 hari kholwat kados Imam Tanafisi. Terus Imam Muhammad bin Muqatil ana ngasih kelaran berbulan-bulan saking syiddahnya, saking kuwate oleh nasihati para imam-imam ingkang kedonyan. Terus singkat cerita Imam Hatim tindak tinggine kota Madinah. Di Madinah karena namanya sudah terkenal di mana-mana fastaqbalahu ahlul Madinah. Disambut dengan baik wong alim. Wong alim rawuh kados awak dhewe niku nek misale wonten Habib Umar bin Hafid rawuh teng Indonesia, wah kita semangat, kita mesti menyambutnya dengan baik. Terus Imam Hatim langsung ngendikan, "Nuwun sewu, Mbah, nuwun sewu Pak, Bu, iki kotane sinten?" Yang saya saat ini berada ini sekarang kotanya siapa? Dijawab, oh inilah kotanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus Imam Hatim nanya mangkot meleh, lah nek memang kotanya Kanjeng Nabi, daleme Kanjeng Nabi,
istanane Kanjeng Nabi niku teng pundi? Wong jarene daleme Kanjeng Nabi niku mepet kali masjid ya, dan menjadi raudhatun min riyadil jannah. Kula pengen sholat teng ngene mriku. Dijawab oleh ahli Madinah, lho Kanjeng Nabi niku enggak punya kerajaan, Kanjeng Nabi niku mboten kagungan istana. Itu ke daleme niku ya langsung lemah niku, ya lemah anggere diweki atap napa aling-aling di napa disiker ngoten mawon, mboten pakai kanggo bangunan sing apik-apik. Kanjeng Nabi mboten kagungan istana, duwene omah biasa sing napa istilahnya mboten anten tekele ngoten. Lajeng Imam Hatim tanglet, lah nek daleme para sahabat niku istanane iki teng pundi? Daleme do ning ndi? Kaya istana tah mboten? Dijawab oleh ahli Madinah, ya ngono sahabat nggih mboten gadah sate mawon, gak duwe kerajaan, gak punya istana, gadahe mbuh omah sing ora ana tekele. Akhire ngoten. Lah lajeng Hatim langsung gembor, ya qaum fahadhi madinatu fir'aun. Berarti ki ora kotane Kanjeng Nabi iki. Wong kene omahe apik-apik, omahe kaya istana-istana. Iki Madinahnya Fir'aun, kotanya Fir'aun. Akhirnya keranten beliau ngendikan sing seperti itu, yang maksudnya adalah nyindir ahli Madinah. Wong Kanjeng Nabi para sahabat ora duwe omah sing apik, kok ahli Madinah, penduduk Madinah duwe omah sing ngungkuli apike omahe Kanjeng Nabi. Akhirnya fa'akhaduhu, dicekel niki Imam Hatim, dicekel, ditangkap, ora digebuki nggih, mboten main hakim sendiri. Dicekel, ditangkap, dibetot tenggene sultan, pemimpin. Jadi orang-orang dulu tuh kena wonten masalah niku mboten dihakimi sendiri, tetap dibawa ke hakim. Faqalu mongko padha ngucap sapa ahlul Madinah, hadzal ajami utawi ikilah wong ajam yaqulu iku ngucap sapa hadza, ngucape hadhihi utawi iki Madinatu Fir'auna, iku kotane Fir'aun. Qala mongko jawab alwali sapa hakim, wali malan krana apa dalika mengkono ucapan hadhihi Madinatu Fir'aun. Qala mongko jawab Hatim sapa Hatim, la ta'jal, aja kesusu sapa panjenengan alaya ing atase ingsun. Ana utawi ingsun rajulun iku wong lanang ajamiyun kang bangsa ajam, gharibun kang asing. Dakhaltu manjing sapa ingsun albalada ing negara negeri. Faqultu mongko ngucap sapa ingsun Madinatu man hadhihi, ai hadhihi Madinatu man, hadhi utawi iki Madinatu man iku kotane sapa? Faqala mongko padha jawab sapa kaum Madinatu Rasulillah, ai hadhihi Madinatu Rasulillah, utawi iki iku kotane Kanjeng Nabi. Faqultu mongko takon sapa ingsun fa aina mongko iku tetep ing dalem endi qasruhu utawi kerajaan utawi istanane Kanjeng Nabi. Wa qassalan nyritakake sapa Hatim al-qissata ing kisah. Tsumma qala nuli dawuh sapa Imam Hatim, wa qad qala Allah taala, lan teman-teman nus dawuh sapa Gusti Allah taala, dawuh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana yakti teman-teman ana lakum iku tetep kedue sira kabeh fi rasulillahi ing dalem awak dhewe Kanjeng Nabi uswatun utawi teladan hasan. Apa teladan hasanatun kang bagus. Fa antum mongko utawi sira kabeh biman iku kelawan sapa ta'assaitum anut sapa sira kabeh abi Rasulillah, apa to kelawan Kanjeng Nabi, ambi Fir'auna, apa utawa kelawan Fir'aun. Awalaman rupane kawitane wong bana kang bangun sapa man bil jisi kelawan plester wal ajuri lan boto. Fakhallau mongko padha ngejarake sapa kaum anhu saking Hatim wataraku lan padha ninggal sapa kaum hu ing Hatim. Setelah singkat cerita sahabat pun ditangkap, digawa tenggine hakim, di hadapan hakim orang-orang padha wadul. Nuwun sewu Pak Hakim, niki lho ana wong jenenge Hatim Al-Asam. Orangnya ini wong ajam, bukan wong Arab. Ya saking tanah Roy, daerah Iran mereka. Wong ajam wani-wani muni bahwasanya kota yang kita tempati ini bukan Madinahnya Kanjeng Nabi. Ora kotane Kanjeng Nabi, tapi kotane Fir'aun. Kotane Fir'aun. Akhirnya hakim ngendikan kalih Imam Hatim, ki ngomong kaya ngono iku alasanem apa? Kok wani-wani nek muni kota Madinah iku kotane
Firaun. Dijawab la ta'jal alayya, sik aja kesusu jenengan, santai. Kalem don, aja kesusu, jangan main hakim. Kula niku wong ajam, wong adoh, wong asing mlebet ning ngene kota Madinah. Tak delok kota Madinah kok omahe apik kaya ngono kabeh. Penduduk Madinah kok omahe ngungkuli cerita bahwa sing menunjukkan bahwasanya rumahnya Rasulullah dan para sahabat niku sederhana. Kula nak untuk cerita, untuk ngilmu saka guru-guru kula bahwasanya kota Madinah atau bangunan rumahnya Rasulullah dan para sahabat niku sederhana. Tapi niki delok, omahe kok apik-apik. Omahe kok apik-apik. Kan aneh niki. Pak antum biman ta'asaitum. Lah jenengan kabeh sing mbok kene iki duwe omah apik-apik kaya ngoten niku. Sing mbok nut niku sinten? Nganut Kanjeng Nabi ta nganut Firaun? Itu malah dihakimi dhewe iki ya. Wong arep menghakimi Hatim, malah Hatim sing menghakimi hakim. Nganut sapa? Kanjeng Nabi dhewe rak duwe omah apik kok saiki sampean wong Madinah duwe omah apik kaya ngono. Ana botone, ana plester. Iki kan tanda bahwasanya kalian tidak mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi. Padahal Gusti Allah dawuh laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, temenan. Gini jati diri Rasulullah niku wonten uswatun hasanah, tauladan yang baik. Lah iki malah delok ana omah manggon ning gini kan. Gini Madinah tapi omah ora kaya omahe Kanjeng Nabi. Iki payah niki. Akhirnya keranten alasannya seperti ini fakhallau anhu dijarke pataroku. Karena itu kan bahasa sindiran nggak bisa dihukum ya, nggak bisa dihukum. Tapi pada akhirnya Imam Ghazali memberikan garis bawah tentang apakah orang-orang alim boleh menikmati kemewahan. Kata beliau sakbadane cerita niku wa tahqiqu fihi anna tazayyuna bil mubahi laisa biharam. Sebenarnya wong alim niku mboten masalah menikmati kemewahan barang-barang yang mubah, enggak haram, tapi walakinnal khawda fihi yujibul unsabihi hatta yasyqa tarkahu. Tapi nek terlalu suwe, terlalu kepenaan, terlalu sering menggunakan kemewahan baik dalam masalah makanan, minuman, tempat tinggal, kendaraan, pakaian, ini lama-lama yang dikhawatirkan apa? Yujibul unsa, ati ngrasa seneng, nyaman, ora iso move on. Sing biasane kepenaan bujuk-bujuk misalnya digawe keadaan langsung kere kali Gusti Allah. Maki yang muncul boten takwa Allah tapi suhtullah ya. Yang awalnya harusnya ulama itu khosyatullah wedi karo Gusti Allah, nasibnya berubah krana kere misalnya, yang awalnya takwa dadine serik kali Gusti Allah. Soalnya dunya niku ya terlalu menikmati dunia niku maki suwe-suwe dadekke wong niku terlena, ngoten lho maksudnya, terlena hatta yasyqa tarkahu, sehingga susah untuk meninggalkan sifat kemewahan. Lah niki nun sewu ingkang kula alami piyambak, kula niku termasuk bisa dikatakan orang yang terlena lah. Tak akoni mawon abai kula umine kula niku masyaallah selama ini beliau berdua niku sering memberikan kemewahan fasilitas untuk kawula. Lah ketika kula misalnya nggih kula niku mboten siap, misalnya kon kere niku mboten siap. Karena dereng pelajaran sing mugi-mugi mboten kita sedaya sing hadir mboten ngalami yang namanya miskin, utang rono utang rene mboten, insyaallah cekap barokah kan mboten nggih. Tapi misalnya kan siap kaya Imam Hatim ninggalno donya, ora telku mandel karo donya, wah susah niku. Karena keranten ngilmune benten, terak. Jadi kula iki termasuk orang yang terlalu menikmati at-tarafu fit ta'ami wal masyrab, kan ngoten, terlalu menikmati kemewahan makanan dan minuman. Tapi perlu kita latih. Misalnya kados pripun ya wis, misale ana tempe goreng ning ngene omah, ya wis mampun dipaetu garwane panjenengan, ya sanane niku hidup-hidup nganut napa sunahe para ulama ngoten. Anane te griya napa ndok wah berarti luwih enak, anane ayam alhamdulillah, anane berkah alhamdulillah, ana sing merakyat
alhamdulillah. Sing penting ampun terlalu ngoyo, kudune sing iki. Nek ora ayam emoh aku, misale. Nek ora sate emoh aku, lho mboten pareng. Nek ora alpat emoh aku. Oh iku sapa kok numpak alpat ngoten genten. Saate alpate mangke neyeng ngoten. Sepindah malih masalah menikmati kemewahan niku wajar. Wong sugih nek menikmati kemewahane nggo ya bisa akeh nggo apa lagi golek donyangan ngoten. Perlu dinikmati tapi juga perlu sedekahkan. Perlu juga yang merasakan namanya napa niku kesusahan kan ngoten. Kok mboten masalah, tapi yang masalah itu kalau terlalu ngoyo membuat standar tingginya orang mewah moh, itu sih bahaya. Tsumma qala wa qad hukiya lan teman-teman wis diceritakake anna Yahya bin Zaidin ing sak temene Yahya bin Zaid An-Naufali kataban nulis sapa Yahya ila Malik bin Anas maring Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhuma. Isine surat ya bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala rasulih Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Min Yahya bin Zaidin saking Yahya bin Zaid ibn Abdul Malik ila Malik bin Anas marang Malik bin Anas amma ba'du anapun utawi sak badane basmalah lan shalawat faqad balagha mongko temen-temen wis tekan tumekoni ing ingsun apa sing tekan annaka apa sak temene seliramu Malik talbisu daqaqa talbisu ngagem sapa jenengan ad-daqaqa ing pakaian-pakaian kang mahal watak kululan dahar sapa panjenengan arriqaqa ing roti-roti kang mahal watak jelisulan pinarak sapa jenengan alal waqi'i ing atase lemek kang empuk wataj'alulan dadekake sapa jenengan ala babika ing atase omah napa ing atase pintu panjenengan hajiban ing korden. Waqad jalas talan teman-teman wis pinarak sapa jenengan majlisal ilmi ing majelis ilmu. Waqad duribat lan teman-teman wis den siapake ilaika marang panjenengan al-matriyu apa kendaraan wartahalanan berbondong-bondong ilaika marang panjenengan annasu sapa wong akeh watakhadulan padha ngalap sapa naska ing panjenengan imaman ing dadi imam waradulan rimo ridho sapa annas biqaulika kelawan dawuh-dawuh panjenengan fattaqillaha mongko wedi panjenengan Allah ing Gusti Allah ya Malik ya Imam Malik wa alaika lan wajib ing atase panjenengan bitawabu kelawan tawabu katabtu nulis sapa ingsun ilaika marang panjenengan bin nasihati kelawan nasihat minni saking ingsun kitaban ing surat kitab mattala'a ora ngersani alaihi ing atase kitaban atau kitaban khairullahi sapa liyane Gusti Allah Subhanahu wa taala wassalam. Suatu saat niki tasih terkait hal-hal yang berkaitan bahwasanya sinten mawon boten hanya ulama tapi termasuk sifatnya ulama niku napa tidak terlalu menggunakan kemewahan duniawi. Dan niki wonten setunggal cerita ulama ngelekno ulama liya yaitu wonten asmane Al-Imam Yahya ibn Yazid An-Naufali. An-Naufali niku seorang imam, seorang ulama madhab, tapi madhabnya boten ngados madhab Imam Malik yang terkenal. Nate nulis surat niku dikirimke tenggene Imam Malik bin Anas, pendiri madhab Maliki. Nek wong Madinah niku wis kiyaine niku ya ibaratnya Kudus niku Mbah Sa'ronine kan ngoten. Enten kiyaine tenggene Madinah zaman semonten nggih Imam Malik. Sapa wae wedi kan Imam Malik. Karena Imam Malik itu memiliki makam yang tinggi, pastinya beliau menerima fasilitas-fasilitas kemewahan duniawi. Akhirnya niku disorot oleh Imam Yahya bin Yazid. Boten krana beliau ku iri kok Malik bin Anas untuk akurat untuk padha kiai ini boten ngoten. Niki mimba bin nasihah. Wani nulis surat ngeten, isine surat bismillahirrahmanirrahim sholawat. Ini surat dari Yahya bin Yazid An-Naufali tak tujuke marang Malik bin Anas. Terus isine surat ngeten. Ya Imam Malik, kula angsal kabar. Kabare ngeten, jenengan niku nek make pakaian niku pakaian-pakaian yang mahal. Terkenal Imam Malik niku nek ajeng ngasto meriwayatkan hadis ora bakal kersa nek ora nganggo pakaian sing apik. Mesti nganggo pakaian sing apik, pakaian sing mahal mewah. Keranten napa? Keranten mulyake hadis yang mau diceritakan hadisnya
Rasulullah. Itu di awak dhewe nggih, nganggo pakaian apik kangge apa sing nom-noman iki betahe ben dilik karo si doi kan misale kados ngoten. Utawa nek sing ngomong tuwa ben ketok kelase, aku ki kelase wong sugih kados Hotman Paris nggih. Hotman Paris iku kan nek nganggo pakaian kan sing apik-apik. Imam Malik kados ngoten, selalu pakai pakaian yang bagus ketika tahdits. Wa ta'kulur riqaq, saya juga mendengar bahwasanya panjenengan Imam Malik makan makanan sing mahal. Ar-riqaq niku al-khubz al-ghali. Jadi zaman semanten nggih, roti niku paling mahal. Roti sing paling mahal. Nek ora mahal ora. Ceritane kados ngoten. Terus wa tajlisu 'alal wafi'i. Nek pinarak niku wis kudu sing kasur sing empuk. Mboten kados niki. Niki kursi dijek atos niki. Dijek empuk ngene Imam Malik. Soalnya ceritanya ngoten, Imam Malik nek ajeng tahdits, ajeng menceritakan riwayat hadis iku kudu kasur sing empuk. Keranten napa mulyake ilmu, mboten mulyakno awake dhewe, mulyakno ilmu. Iki tak gremengi ra apa-apa ya ora sik kaya Imam Malik soalé. Terus wa taj'alu 'ala babika hajiban. Lan jenengan juga masang korden tenggene pintune panjenengan. Artosipun pripun? Pintune Imam Malik itu tidak terbuka untuk umum. Ana sing nunggoni jenengan budaya napa nek misale ana tamu niku ana sing nyegat abdi dalem nek cara sakniki nggih ana sing nyegat padahal nek ulama-ulama akhirat sing temenan niku jarang sekali mereka memiliki khadim, jarang sekali mereka memiliki napa jenenge lapis iki abdi dalem itu jarang. Tapi nek sakniki yo nek cara kula mboten golekno dalil kangge abahe kula nggih. Abahe kula nggih sakniki teng ngene griya nggih wonten santri ingkang nenggani. Budaya napa? Kadang tamune rak tau diri ngoten ngejak jagung suwi padahal sing dijagongi iki kiai sing lagi lara kan ngoten payah kados ngoten niku. Terus waqat jalasna majlisal ilmi, nek jenengan nek pinarak kudu sing majelis ilmu, rak gelem kumpul karo wong sing sembarangan. Iki nek wong ulama akhirat mboten kados ngoten. Mosok gelem mulang nek ana majelis, nek ora ana majelis rak gelem mulang iku payah niku cara Imam Yahya bin Yazid. Terus waqad diribat ilaikal matiyu, bahkan jenengan niku nek ajeng tindak disiapno kendaraan sing paling apik. Kudu kendaraan sing mungkin cara sakniki kados Alphard atau Lamborghini dan lain-lain, BMW. Kula sing cekap Avanza mawon alhamdulillah. Wartahala ilaikan nas. Wong-wong niku akeh sing sowan panjenengan, akeh atus jenengan ku tamune akeh. Wattakhadhuka imama, dan mereka menganggap jenengan itu adalah pemimpin, imam yang dinut. Waradu biqaulika, dan mereka juga mendengarkan napa ingkang jenengan sampai akhir. Ngilmu ingkang jenengan sampai akhir ya dinganut, nasihat ingkang jenengan paringake mereka juga mendengarkan dengan baik, ridho. Terus maka dari itu ya Imam Malik, dengan segala kemewahan yang jenengan miliki sekarang, fattaqillah, jenengan kudu wedi karo Gusti Allah. Imam Malik dikok nasihati kaya ngono, fattaqillah, wedi jenengan marang Gusti Allah. Niki lafale padha imam lho ya, ampun jenengan bayangno Yahya bin Yazid iku ala sapa tah iku mboten. Beliau termasuk imam ahli sunnah wal jamaah yang memiliki maqam tinggi di saat itu. Ya podo-podo imame, podo-podo ulamae. Ora licah santri dek wingi sore sing ngelekno kiai ini mboten. Iki memang betul-betul imam. Jadi sesama saling menasihati. Ya Imam Malik kata beliau, dengan segala kemewahan yang jenengan miliki sekarang, fattaqillah, kula aturi jenengan meningkatkan takwa wedi marang Gusti Allah. Boten-boten ngarani iku berarti ora ahli takwa mboten ya. Fattaqillah, kudu wedi kalih Gusti Allah. Dan kula nasihati wa alaika bitawadhu, jenengan juga harus kudune tawadhu, ben mboten medal sifat sombong. Ketahuilah katabtu ilaika bin nasihah, kula nulis surat ngeten niki dengan penuh nasihat dari saya. Saya niku karepe nasihat niku kan baik nggih. Mboten kados tiyang sakniki nek nasihati niate nyindir nggih, nek nasihati niate menghakimi. Tapi nek Imam Yahya niku menasihati memang betul-betul nasihat. Napa? Wa nasihat liman ya Rasulullah, lillah wa li rasulihi wa lil musliman wa amatihim kan ngoten. Nasihat itu menginginkan kebaikan untuk orang lain. Kula nulis surat ngeten iki mboten berdasarkan nafsu ya Imam Malik. Ketahuilah bahwa saya nulis surat ini dan karena saya pengen menasihati panjenengan, pengen jenengan itu baik, bukan menghakimi. Bisa malah nasihat niku bukan menghakimi, tapi menginginkan orang yang dituju dengan nasihat tersebut agar lebih baik. Dan ketahuilah nasihat yang saya tulis dalam surat ini mattala alaihi ghairullah,
Tidak ada orang yang tahu isi surat ini kecuali Gusti Allah. Lajeng ketika menerima surat itu kados pripun respon Imam Malik? Fakataba mongko nulis ilaihi marang Yahya. Malikun sapa Malik. Nulisnya napa? Nulis surat Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Min Malik bin Anas saking Malik bin Anas ila Yahya bin Zaidin marang Yahya bin Zaid. Salamullahi utawi keselamatan Gusti Allah alaika iku muga tetep ing atase panjenengan Imam Yahya. Amma ba'du anapun utai sak badane muqaddimah. Faqat wasala mongko teman-teman wis tumeka ilaya marang ingsun kita buka apa surat panjenengan. Sawaqa'a mongko tumiba minni saking ingsun mau piun nasihati apa panggonane nasihat wasyafaqati lan kasih sayang utawa saake wal adabilan adab amta'amu muga paring kenikmatan kadumateng panjenengan Allah sapa Gusti Allah. Kenikmatan apa? Takwa kelawan takwa wa jazalan mugi balas Gusti Allah ka ing panjenengan bin nasihati sebab nasihat ing awal wau khairan ing kebagusan. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun Allah taala ing Gusti Allah taala at-taufiq ing taufiq wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Fa amma ma anapun utawi barang Jakarta kang iku nutur sapa panjenengan limarang ingsun anni ing sak temene ingsun aku riqaqa iku dahar sapa ingsun ariqaqa ing roti kang mahal wa albasulan manggo sapa ingsun adaqa ing pakaian kang mahal wa ahtajibulan nutup sapa ingsun berhijab sapa ingsun alias menutup diri wa ajlisulan pinarak sapa ingsun alal wati ing atase panggonan kang empuh fanahnu mongko utawi ingsun naf'alu iya nglakoni iku nglakoni sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono al-madzkur wa nastaghfirullah lan nyuwun ngapunten sapa kita Allah taala ing Gusti Allah. Faqad qala maka teman-teman dawuh Allah sapa Gusti Allah taala qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq. Qul ngucap sapa siramu Muhammad man sapa harrama kang ngelarang sapa man zinatallahi ing pepaise Gusti Allah allati kang sifate zina allati kang akhraja ngetokake sapa Gusti Allah li ibadihi kedue pira-pira kawulane Gusti Allah wa thayyibati lan pira-pira kebagusan minar rizqi saking rizki. Wa inni lan sak temene ingsun la a'lamu iku yakti weruh sapa ingsun anna tarkadzalika ing sak temene ninggal mengkono-mengkono al-mazkur khairun iku luwih bagus minat dukhuli ketimbang saking manjing fi ing dalem dalik. Wala tada'lan ampun ninggal panjenengan na ing sira min kitabika saking surat panjenengan aimin nasihatika falasna mangko ora ana sapa kita nada'uka iku ninggal sapa kita min kitabina saking kitab kita utawa risalah kita nasihat kita. Wassalam. Lajeng setelah menerima surat saking Yahya bin Yazid An-Nawfali, Imam Malik ternyata merespon balik. Responnya piye? Dinasehati ku piye? Nah, ini indahnya adabnya para salaf. Benten kali tiyang sakniki masyaallah. Dinasehati malah kadang naik pitang ya. Diomongi apik malah ngegas. Wah iki repot iki. Repot ya. Kalau memang ditulis secara tulus insyaallah atau disampaikan nasihat itu secara tulus, insya Allah yang menerima juga akan menerima dengan baik. Tapi nek nulisnya utawa nasihati dengan niat yang jelek ya bisa jadi memang wataknya orangnya ini ku emosian utawa memang caranya menyampaikan kurang ikhlas. Ketika setelah menerima surat saking Yahya bin Yazid, Imam Malik langsung merespon kembali dengan menulis surat. Dikirim niku surat, isi suratnya pripun? Faqat wasala ilayya kita buka saestu surat panjenengan sampun dumugi tekan kula lan kula seneng banget fawaqa amini mauqi'an nasihat kula seneng banget jenengan kersa paring nasihat kalih kula jenengan sayang kalih kula dan jenengan menjaga adab kalih kula karena niku mau surat niku wau boten di ngertosi tiang-tiang kathah isine kados napa ngoten. Jadi itu adab jenengan nasihati kula ya seneng, jenengan nyayang kula ya seneng, bahkan jenengan menjaga adab jenengan kula seneng. Jadi menerima dengan lapang dada dan senang.
Lan mugi-mugi Gusti Allah paring jenengan tambah takwa, lan mugi-mugi Gusti Allah bales kesayangan panjenengan anggene panjenengan paring kula nasihat. Lan kula saestu setelah menerima surat saking panjenengan as'alullah at-taufiq, kula nyuwun dipun paringi pitulung saking Gusti Allah ben selalu sesuai dengan apa yang diridhoi Gusti Allah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Terkait masalah bahwasanya kula niku nek mangan kudu sing enak, nek nganggo pakaian kudu sing mahal, nek ini omah niku wonten korden utawi wonten khotim sing menghalang-halangi tamu untuk masuk, nek kula niku majelis kudu winarak sing panggonan sing empuk. Saestu memang yang jenengan ucapke itu tadi semua itu saya lakukan. Jadi mengakui kula ngakoni nek kula niku kados niku sifate, menikmati semua kemewahan yang saya miliki. Tapi napa terusane wa nastaghfirullah, dan kami memohon semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni saya. Tapi kan nun sewu ada ayat qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa thayyibati minar rizq. Muhammad katakanlah sapa sing wani-wani nglarang kawulane Gusti Allah saking pepaes sing disiapke Gusti Allah kangge kawulane dan kebaikan dari rezeki. Apa sih pun sapa sing melarang kemewahan itu? Tidak ada. Gusti Allah juga malah mengeluarkan kemewahan dunia tersebut untuk siapa? Li ibadihi, untuk kawulane. Nah, kula niku dasare niku menikmati kemewahan karena ada dasar ayat iku. Tapi kata beliau diterusno wa inni la a'lamu, tapi nggih leres panjenengan bahwasanya meninggalkan kemewahan duniawi niku lebih baik daripada menikmatinya. Lan saestu kula suwun jenengan ampun bosen, ampun kapok untuk menasihati kami, dan kami juga tidak akan melupakan kebaikan panjenengan. Wah, luar biasa. Insaf Al-Imam Malik niku insaf, mau mengakui makom sing berat niku dengan nama besar, kiai gede, imam madhab, dinasihati kok gelem. Niku kan nek normale nggih wong sing duwe pangkat niku nek dinasihati karo wong sing sak ngisore sithik niku mboten nrimo. Tapi Imam Malik karena memang orang yang ahli takwa, ahli ma'rifat, ahli imam sing saestu imam madzhab saestu nggih menerima nasihat dengan baik dan membalasnya dengan baik. Nah, sakniki beda awak dhewe niku jelekno ya iso-iso sesuk ora gelem salaman ketemu ya, sesuk ora gelem ketemu ning dalan iki lho milih gang sing liya. Ya Allah, ya Allah. Padahal apa masalah sepele lho, mung rebutan pecel tah apa misale kan ngoten. Ya Allah. Terus dawuh Imam sakbadane niku Imam Ghazali dawuh fata'riju 'ala tana'um bil mubah khabarun 'adzim, bahwasanya semakin lama naik untuk menikmati kemewahan duniawi niku bahaya sekali. Semakin lama semakin enak niku bahaya. Dan wahwa ba'idun minal khawfi wal khasyah, dan hal tersebut itu sangat jauh dari arti takut dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ana wong diwehi kenikmatan karo Gusti Allah disok sakake-akeh, dhek itu lali Gusti Allah. Medeni ta mboten? Medeni. Monggo kelangan takwa niku medeni. Nek kelangan takwa dikuwatirke napa? Kelangan iman, kepercayaan. Terus kata beliau wa khasyatu ulama illah al khasyah, ciri khasnya para ulama niku wedi marang Gusti Allah. Makane nek wis wedi khasyah tersebut ciri khasnya takut ya apa? Meninggalkan hal-hal yang mengkhawatirkan. Termasuk niku menikmati kemewahan itu hal yang mengkhawatirkan sekali, membuat seseorang bisa terlena lali nek dhek iku kawulane Gusti Allah. Mila Imam Ghazali menerapkan sifat yang keempat, bahwasanya termasuk sifat ulamaul akhirah itu beliau tidak menikmati kemewahan duniawi, baik itu dalam makanan, minuman, pakaian, rumah, kendaraan, tidak, tapi biasa-biasa mawon. Paham nggih? Lajeng yang selanjutnya sifat yang kelima ulama akhirat, sifat ulama akhirat yang kelima ayyakuna mustaqsiyan anis salabin. Sifat yang kelima adalah dia berusaha sejauh mungkin dari
kekuasaan penguasa, mboten nyedak-nyedak pemerintah, mboten menyedak-nyedak pejabat niku mboten, berusaha jauh dan bahkan fala yadkhulu alaihimul battah madama yajidu ilal firari anhum sabila, dan mereka sangat napa istilahnya, fala tidak pernah sama sekali untuk berniat masuk ini, mboten pernah berniat untuk mendekat itu mboten pernah. Nek iso melayu bahasane ngono, kok ketemu karo pejabat nek iso melayu kenging napa didawi Imam Ghazali wa ala jumah fa mukhalatatuhum miftahul lisyurur wa ulamaul akhirah tariquhum al-ikhtiyar. Sebab nek kumpul karo wong sing duwe jabatan pemerintah pejabat niku sifat nanti yang dikhawatirkan niku pintu kejelekan masuk semua. Ono wong alim kiai kok masuk gini dunia pemerintahan, wah niku yang dikhawatirkan macam-macam. Apa itu yang timbul? Yang pertama, misalnya cedak pemerintah, karena misalnya pengen untuk bantuan di pondok misalnya, itu nanti dia mudahan itu apa? Menjilat, dipek-pek, nawa di apik-apik pejabatnya, di apik-apik pemerintahannya, di apik-apik penguasane. Padahal aslinya penguasane korup, penguasane dolim. Nah nek ulama wis kaya ngenten iki terus apa iso dinut? Kan ngoten. Terus napa meleh? Yang dikhawatirkan malih nek pengen ulama niku pengen duwe jabatan, mesti mudahanah malih. Ya iku menjilat malih, pengen selalu dekat sama penguasa ben rezekine ora tutup misalnya, ben rezekine selalu lancar jaya. Nah, ini bahaya niki. Yang harusnya ulama itu membawa simbol-simbol agama, simbol-simbol ketakwaan, goro-goro cedak karo pemerintah penguasa akhirnya rusak tujuan aslinya. Makanya dawe Kanjeng Nabi tenggene setunggalipun hadis, al ulama umana ur-rusul ala ibadillahi ta'ala ma lam yukhalitu as-salabin fa idza fa'alu dzalika faqad khanur rusul fahdharuhum mu'taziluhum. Rawahu Anas. Hadis Anas niki tengking dipun sebutake tapi kitab-kitab yang maudhu. Ala kulli hal wonten hadis al ulama wa rusul. Para ulama iku wakil-wakile para rasul, para utusane Gusti Allah. Atasipun pun ajaran-ajaran yang diajarkan oleh para nabi, para rasul niku sing nyampeake ulama, karena al ulama warasatul anbiya. Mereka akan selalu mendapatkan label pengganti atau pewaris ilmu para rasul jika apa? Malam yukhalitu as-salabin, jika mereka tidak mendekat atau bercampur kumpul karo para penguasa. Nek wis campur karo penguasa piye? Fa idza fa'alu dzalik faqad khanur rusul. Nek wis ana ulama kok cedak-cedak karo penguasa, deloken khanur rusul. Orang-orang seperti itu berkhianat sama para utusannya Gusti Allah. Fahdharuhum, hati-hati, wa'tazilum, dan menjauhlah dari orang-orang yang ulama model seperti ini. Jadi sifat ulama ul-akhirah niku memang berusaha semaksimal mungkin untuk jauh dari yang namanya para penguasa. Soal ini kemakin ping atine muncul mudahanah niku lho, menjilat. Jiwa-jiwa menjilat itu nanti muncul. Sing asline dolim diapik-apik, sing asline korup dianggap muni ahli sedekah. Kan bahaya niku mangke. Karena ada kholfiyat atau tujuan-tujuan yang lain. Mila saking menika kalau ada ulama yang sudah terlihat dekat sama penguasa niku hati-hati. Tapi niki mboten semua ulama, nuwun sewu kula tegaske melih, mboten semua ulama kados ngeten. Ada yang memang sengaja dekat sama pemerintah, bahkan masuk partai ya ono, kados Allah yarham Mbah Maimun Zubairi 11 P3 kan ngoten. Kados sekarang yang saat niki Abah Lutfi bin Yahya sekarang saat panjenengane dados dewan pertimbangan nggih, dewan pertimbangan presiden, mantim pres dan lain-lain. Niku pasti tujuannya berbeda. Kuat mereka orang-orang seperti ini masuk ke pemerintahan untuk membawa takwa, untuk menjaga Islam, untuk menjaga NKRI. Niku beda meleh bape. Mboten nonton tujuan-tujuan yang elek. Tapi biasane nek wong ulama-ulama sing nuwun sewu kiai-kiai cilik kok gelem cedak karo
RT cedak karo lurah iki ketoke wis mulai ra kuat imane. Lagi karo RT karo lurah apa meneh mbek bupati, apa meneh mbek gubernur. Wah, ketut mesti nggih, ketut. Mila niki sifat umum mawon yang disampaikan sama Imam Ghazali niku sifat umum nggih, sifat umum. Kalau sifat khusus ya beda meneh urusane. Terus pinggine pernah nonton dawuh saking Allah saking Sahnun beliau dawuh ngene, wa ulama zamanina syarrun min ulama Bani Israil. Ulama zaman sekarang, zaman now, kata zaman beliau nggih Imam Sahnun, itu lebih jelek daripada ulamanya Bani Israil. Kenapa? Karena sifatnya yukhbiru nasalafi sultan birrukhasi wa bima yuwafiqu hawa. Soale ulama-ulama yang zaman sekarang niku paring kabar ilmu sing sesuai dengan keinginannya para pejabat, para penguasa. Bukan sesuai keinginannya Allah dan Rasulullah, tapi sesuai keinginannya para pejabat. Nah iki akhirnya misal lau akhbaruhu billadhi alaih, seandainya ulama sekarang mau menyampaikan yang sebenarnya kepada para penguasa tentang kezaliman mereka, tentang korupsi mereka, tentang hal-hal yang jelek dari mereka, lastaqolahum, mesti mereka merasa berat. Akhirnya ulama seperti ini ditinggalkan. Nah, daripada aku dibuat karo Pak pejabat, daripada aku dibuat karo bupati, tak mending tak apik-apik wae. Ya ini ki lho sing dikhawatirke. Maqala wa qala al-Hasan kana fi man kana qablakum rajulun lahu qadamun fil Islam. Niki pun adzan dereng nggih. Dereng. Tesih 3 menit nggih. Oh, tesih 3 menit. Nggih, kita lanjutaken. Wa qala lan dawu al-Hasanu sapa Hasan al-Basri kana ana fi man iku tetep ing dalem wong kana kang ana sapa man qablakum ing dalem sadurunge ira kabeh rajulun sapa wong lanang lahu iku tetep kedue rajul qadamun utawi dhisik fil islami ing dalem Islam wasuhbatun lan sahabat li Rasulillah marang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawa Abdullah bin Mubarak sapa Abdullah bin Mubarak ana ngarepake sapa Hasan bihi kelawan rajul Sa'ad bin Abi Waqqas ing Sa'ad bin Abi Waqqas. Qala dawu sapa Sa'ad wa kana lan ana sapa qala dawu sapa Abdullah bin Mubarak wa kana lan ana sapa Sa'ad la yaghsha iku ora nekani sapa Sa'ad asalabina ing para penguasa wayan farulan melayu sapa Sa'ad anhum saking asalabin. Faqala mongko padha ngucap lahu marang Sa'ad banu sapa anak-anake Sa'ad yakti padha teka haulai sapa mengkono-mengkono salabin ya haulai man ing wong laisa kang ora ana sapa man huwa iya man mithluka iku kepadane jenengan fi sohbati ing dalam sahabatan wal qadami lan awalan fil islami ing dalam Islam. Falau ataitahum mongko menawa-menawa jenengan kersa mara sapa panjenengan hum ing salabin. Faqala mongko ngucap sapa Sa'ad bin Abi Waqqas ya bunayya he anakku ati nekani sapa ingsun sifatan ing badang pet ahata tekan temen-temen wis wis muteri biha kelawan sifat kaumun sapa wong akeh. Wallahi lan demi Gusti Allah la ini stamalu lamun kuwasa sapa ingsun mampu sapa ingsun la usyariku ora melu-melu sapa ingsun hum ing kaum fiha ing dalam sifat. Kalau pada ngucap sapa banuhu ya atana duh bapak kita idzan nahlik bakal mati sapa kita huzalan hale kering-kering utawa kelaparan. Kala mongko ngucap sapa Sa'ad ya bunayya ya anakku la an amu tayekti mati sapa ingsun mukminah hale dadi wong kang iman mahzulan tur ngeleh al ahabbu kulwah den senengi ilaya maring ingsun min an amuta saking yen to mati sapa ingsun munafiqan hale munafik saminan tur lemu. Satu kali pun dinten Hasan Al Basri nate cerita dulu riyen niku ana wong sing masuk Islame awal dan dia adalah seorang sahabatnya Kanjeng Nabi. Ditafsiri oleh Abdullah bin Mubarak wong niki sing dimaksud niku Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas niku ceritane napa la yaksha salabin mboten nate cedak-cedak kalih penguasa
ora tahu cedak-cedak karo pemerintah, bahkan lari sejauh-jauhnya dari mereka. Terus anak-anake do matur, "Pak, mbok yo cedak-cedak barang, nyetok-nyetok barang ke ini pemerintah. Wong jenengan niku wong sahabat. Wong jenengan niku masuk Islami termasuk awal. Mestine nek cedak karo pemerintah leh mereka takut kali jenengan, haibah kali jenengan, hormat kali panjenengan. Piye-piyelah wong jenengan kiai, yo sahabat, yo masuk Islami luwih awal daripada para penguasa." Terus akhirnya putra-putrane malah didukani, lho asutem piye nak, aku mbok kon melu menikmati batang, ya istilahnya menikmati kemewahan, maksudnya menikmati batang sing direbut karo wong akeh kae. Kemewahan yang direbut sama mereka itu aku gak bakal melu, aku wis gak bakal melu kaya ngono-ngono iku, mah ora sudi kesahabatanku, keislamanku gak tak dol kaya ngono iku. Moh aku mau cedak-cedak karo pemerintah. Akhirnya para putrane jawab ngeten, "Lho Pak, nek jenengan mboten kersa cedak kali pemerintah, lek mangke suwe-suwe awak dhewe niki mati kelaparan, ngeleh gering-gering kabeh. Untung pripun?" Akhirnya dijawab, "Ya bunayya la an amuta mu'minan mahzulan ahabbu ilayya min an amuta munafiqan saminan." Anakku ngerti yo, aku luweh apik, luweh seneng mati dalam keadaan iman gering, kelaparan, ora duwene kemewahan, daripada aku mati tapi negene atiku sifat munafik, negene atiku sifat ana sifate wong sing penjilat tapi lemu. Wis elek banget ngoten niku. Terus beliau berusaha semaksimal mungkin untuk jauh dari para penguasa. Soalnya yang nanti yang timbul itu sifat-sifat yang kados ngoten niku. Sifat menjilat sing asline dolim diarani ra dolim, golek-golekno dalil sing menghalalkan kan ngoten niku. Wah repot niku mangke. Hukum bisa berubah, siapa yang merequest, siapa yang meminta. Nek wis ulama kados ngeten niki berarti ulama bayaran. Bayarane ning donya kebak tapi teng akhirat jebule teng kene neraka. Nah, terus wonten dawuh ingkang sae sanget sami Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari nate dawuh paring Salamah, "Ya Salamah, la taksha abwabas salatin." Salamah ngerti yo, kowe aja sampe pernah nekani pintune para penguasa. Soalnya apa? Fa innaka la tusibu syai'an min dunyahum illa aswabu min dinika afdal minhu. Sebab kowe nek wis kadung mlebu tenggene para penguasa, wis entuk sesuatu, wis entuk amplop, wis entuk bisa roh ya kasarane ngoten nggih. Wis entuk sesuatu dari para penguasa. Iku kamu tidak akan keluar kecuali keimananmu kalong, ilmumu kalong, takwamu kalong. Dan takwa, iman, ilmu itu lebih baik daripada dunia yang mereka miliki. Ngoten. Jadi ojo ngasih mlebu, ojo ngasih DP omahe para penguasa. Soalnya nek wis entuk apa yang kita inginkan, otomatis sifat zuhud kita hilang, sifat takwa kita hilang, sifat ilmu iman kita hilang. Niku sing kuwatosaken. Nek awak-awak dhewe ora ulama sih ra pati masalah ya, mboten masalah mlebu ning ngene sapa-sapa ya ditolak watake. Ala kulli hal awak kita niki namung berusaha nderekaken sing saged nggih saged, sing boten mugi-mugi dipun paringi kegambilan untuk saged nderekake ngestakake sifat-sifate para ulamaul akhirah. Tsumma qala wa kataba Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ilal Hasan wallahu